Unsur intrinsik novel. Tema asmarani. Alur maju. Penokohan asmarani. Polos, waninan, nesunan, nakal, pinter, seneng guyon, angel dikandani, mandiri, jujur, sopan, sregep nyambut gawe, wicaksana, lan gampang kekancan. Maknataran Triwis gampang nesu, judes. Tarwi gampang kekancan, ora mlenjani janji, pinter, sopan, mandiri. Kerto wicaksana, amanah, sregep makarya. Mardinem wedinan, isinan, sopan. Saptodi ora tanggung jawab, ora setya, ibune Saptodi. Wicaksana, sabar. Ibu Juwita sopan, pejuang. Mas Parto ramah, sopan, gampang kekancan, seneng guyon, pinter, sregep. Paraga asmarani protagonis. Marsan protagonis. Maknataran antagonis. Mardinem tritagonis. Kadinah protagonis. Saptodi antagonis. Ibune Saptodi protagonis. Ibu Juwita protagonis. Mas Parto protagonis. Latar ing kelas, njaba sekolah, toko buku, prapatan, lan ing omahe asmarani. Amanat aja nduweni sikap kang ora becik marang sedulur dhewe. Dadi bocah kuwi aja seneng gawe atine wong tuwa kecewa. Dadi bocah kuwi aja seneng gawe atine wong tuwa nesu. Senajan kahanan wong tuwa iku sugih apa mlarat, tetep hormati lan ajeni. Sudut pandang wong ketelu ing njaba cerita. Gaya bahasa Jawa dialek. Sinopsis. Panyerat Suparto Broto. Penerbit Elma Tera. Tahun terbit 2013. Asmarani lair ing Kampung Ngembol. Dheweke uga sekolah ing desa kasebut. Saiki Asmarani wis sekolah kelas 6 SD lan diulang dening Pak Mengokanan, guru sing akeh kawruh lan seneng mulang. Mula Asmarani tresna matur marang Pak Mengokanan, nanging tresna rada ora sopan amarga ana tawuran antarane guru lan siswa. Lan uga umur wong loro iku beda banget, nanging Pak Kanan kandha yen dheweke uga seneng karo Asmarani. Amarga Asmarani iku anake Pak Antasan, wong sing sugih ing desa Ngembol sing akeh sawahe. Pak Kanan kepengin dadi wong sugih. Senajan ayu jebul ora sugih sawah dadi ora cocok karo Pak Kanan.